tutuk lambi anyar sing neng jero lemariku. Nanging pucu anyar sing tok pamer kening aku. Ya masak kemen ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer pucu anyar ning arepku. Yo laras meno sak jose ada pamer pucu spesial buat dulur-dulur saya ingkang nembe kaya jejiban Dina Catherine. Juga spesial buat teman-teman kedua mempelai. Thank you.
kasih, matur nuwun.